netepi tarak broto topo bisu sajroning 40 dina 40 bengi. Katari mampu kan dadi pepintaning Begawan Madu Bronto ngoyang ngayuti timungsa Wahyu Cakrane lan keparing manjing ana anggane Begawan Madu Bronto. Kedua ugeng-ugeng sak dolito Petro gareng lan bagus apa pak? Apa pak? Iya manut apa kowe iki mau weruh tejo kancung ana anggane bendaramu Begawan Madu Bronto. Aku mau mas kedek mal dadi ora ngerti. Kowe ngerti ora rek? Aku ngerti Pak Mamat Crorot ngantak degem urucut banjur mancing ana nganggane Begawan Madu Bronto. Oh Pak. Aku ya tak rewangi turu riye-riye penong paman kene sak ceram Crorot tejo kang mancing ana anggane Begawan Madu Bronto. Gus Begawan Madu Bronto opo kakak Bismaya. Sakmenika sampun paripurna sampun saged dipun jogaraken anggenipun tarak broto tapa bisu sajroning kawan dosa dinten kawan dosa dalu. Menapa sangat dipunbani karo maos kedunungan wahyu ingkang sampun sumandha wonten angganipun Begawan Madu Bronto. Dadi kawruh Kakang Semar Akurah mangsa kedunungan wahyu. Tanjur teka mangkono. Kocap kacarita kepelajari Raden Sangga Wisnu Brata apa dene Raden Sareja Kusuma. Ingkang bujung dhateng pelajaripun wahyu. Wahyu Cakrane kan ana bapane, lah Wahyu Cakrane ra tak jaluk meneh. Wahyu Cakrane kan bakal tak jaluk. Wahyu Cakrane kan tak jaluk meneh. Ora trima iku golek tekan kono-kono kok mung direbut karo pendhita. Aku ora mongso nggawa wahyu. Aku ora bisa ngulungake wahyu awit aku ora mongso nampa wahyu. Kowe adalah ana kelakon ana pendhita tak rudha pariksa maju aja mung maju mbaka siji prayitna ngati-ati.
ngaturaken ketiwasan bilih kula sajroning nampi kanugraning Jawata sampun pikantuk wahyu cakaning lan namung sakmenika dipun rebut dening Begawan Madubranta kula atur paring senjata piturut dadan ingkang putra paman waduh sumike dari sopo itu tak pedhokne Begawan Madubranta Takon jeneng Gusti aku. Ayo Begawan Madubranta. Wahyu cakrane kan bakal tak jaluk tak. Mareke angger sapa Wisnu Brata. Aku ora rumangsa keduluman wahyu. Yen kowe kepengin cikuk coba jupukon. Wong aku ora rumangsa keduluman wahyu. Yen kaya mangkono ora gelem ngurungake bakal tak rudokan maju kene Setyaki sasongko tinon saking puncak kogir karena nimpiat salon angan diko Jimater Kudoro lan Jimat Arjuna Kresna kakangku wonten paring pangandikan dawuh ora
sakwise saketara wektu aku lan Siaji ana Minangsraya durung bisa ketemu ana ngendi papan duming Samba Wisnu Brata lan anakmu Abimanyu. Samba ki pancen wis dadi pepintaning Jawarta dikersake Jawarta Abimanyu lan sapa ora bisa ketemu. Tanjur teko mangkono ucap kepelajar saking ketebian pelajari Raden Samba Wisnu Brata. Samba kula Kanjeng Rama kok dadi kowe mlayu-mlayu nang papan kene. Aju Kanjeng Rama ngaturaken ketiwasan Kanjeng Rama. Sejatosipun kula Tara Brata wonten madyaning kono Minangsara sampun pikantuk kanugrahan Jawarta Wahyu Cakraningrat. Nanging sakmenika Wahyu dipun begal dening Begawan Madubrata. Madubrata inggih Werkudara. Tresna kakangku. Madubrata digoleki Wahyu dijaluk. Ora sakesna kakangku sing maju cukup Werkudara sing maju. Dasar nyata kowe sapa? Kowe takon karo Werkudara, ayo. Wahyu Cakraningrat tak jaluk. Aku ora rumangsa kedunungan Wahyu. Yen kowe rumangsa dhewe jupuken. Kelakon ana penita kita maju kene.
tresno sinayelo kang kumitrane ngasta aneng ngasta iki Begawan Mandu Bronto iya dasar nyoto wahyu tak jaluk aku ora mungso jelek wahyu ora mungso kedunungan wahyu kowe lah dalah apa kelakon ngono pendhita tak rudo paring peksa yen ora gelem nguculke wahyu kelakon tak lepasi senjata cakra Begawan Mandu Bronto Abimanyu inggih putra Abimanyu Janaka jebul sing dadi Begawan Mandu Bronto putramu Abimanyu apa kowe sing rebut wahyu cakraning ra kula boten rumaos rebut wahyu cakraning ra kula boten rumaos kepanggenan wahyu cakraning miturut ature Samba menawa Begawan Mandu Bronto ora liu punan Abimanyu sing rebut yen kaya mekaten Koko Prabu ateges mrenan dhateng ingkang putra Samba Wisnu Brata yen kaya mangkono aja wong tuwa mungsuh sing nom saiki sing tuwa mungsuh padha tuwa yen ora gelem malah mengko Sumbadra tak balik Jimat Janaka kok banjur kaya pun kakang sejatine uga wis prisosan jatine sing nampa wahyu ora liya kejaba mung putramu Abimanyu mula yen iki wektu saka iki ayo gage sowan ana ngajane Yai Samyaji supaya Yai Samyaji bisa tata titi tentrem ayem-ayem sumangga Koko Prabu kula dherekaken monggo Prabu Jimat Werkudara Tresna kakang Koko yen ana tantri maning Purwadya Bala sing sumedya rebut mati Jimat Werkudara sing tak pasrahi ngundurake Tresna kakangku rasa melu cukup Werkudara
Ayo ulung wahyu cakraniran tak jaluk ora tak ulungake nanging sikilku tampan aduh ayo Werkudara wahyu cakraning tak jaluk ora tak ulungake nanging tak idahe tak kelakon gegulung aku culno tak melayu aku siapa aku culno Werkudara aku tak balik ora tak ulung so kenake tak sampak tipe segoro tipe dragamu Kresna kakang Bapa sakwise kabeh wis padha paripurna anakku Samba wis Subrata lan Abimanyu wis bisa timbul malih wis bisa kumpul marang para kakang wahyu cakraning wis bisa diginayo dening putramu Abimanyu ayo jere nopo kakang sowan ana ngarsane Nyai Samyaji supaya penggali Nyai Samyaji bisa tata titi tenten ayem-ayem. Kresna kakangku tak derekake.